Mas. Gedhok ra. Golek kursi ora. Anu radene nek ditibenake Pak Dalang. Amah aku nek Pak Dalangku ki engko bagasi piye-piye. Nek kowe kan aman aku. Kamu aja lah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Miras pantes karo kangen-kangenan karo piyayi Nganjuk ya, Mak. Wis sawetara suwe
awake dhewe ora sowan ning Nganjuk ning alhamdulillah lantaran Pak Sukarji awake dhewe bisa silaturahmi. Iya, matur nuwun. Semoga-moga para sutresna budaya penggemar wayang Nganjuk tansah manggiya bagas waras panjang yuswa. Nduk. Merga pancen kuwi sing melu ngibarke bendera wayang. Iya. Ning aja kuwatir, nadyan wis suwe ora ning Nganjuk, bengi iki awake dhewe ning Miren kene insyaallah sok tanggal 9 sok mben awake dhewe sowan ning Mbareng Sawan Nganjuk. Wah iya, Ya alhamdulillah isih ditresnani karo piyai Nganjuk. Ngoten niku. Mbah nuwun. Napa Pak niku rame malian. Teng Bareng, ayo. Mboten teng Guyangan, Pak. Ayo. Ayo. Kejawi live streaming Kuntadi channel lumantar YouTube lan ugi YouTube-ipun Pak Utis Njodipati ugi lah menika radio wayang kulit milik warga Nganjuk nenggih radio Njodipati menika ugi live. Ya, gelombange jare pindah. Malah tambah kok. Yen biyen iki 106,1 saiki 106,6. Ya, matur nuwun dumateng Mas Doni dan kawan-kawan. Ya, Nah, iki ana pamundhut, Nduk. Ya diwaca, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nderek wungon lan nderek ndedonga mugi putra saking Bapak Haji Sukarji ingkang dipun khitan dados putra soleh migunani dhateng agama wong tuwa lan ugi negari. Amin. Saking kula Bapak Haji Daryono anake almarhum Pak Sonto Dimejo. Santo, nggih. Santo Dimejo lan almarhumah Ibu Sarmi. Gendinge nyuwun dandang gula banjet ingkang nyekar nenggih ayu Umi Hafifah. Umi Hafifah. Matur suwun Pak Cahyo lan ugi Madangkara Pak Daryono. Panjenengan iki daleme Klecorejo Mejayan Madiun sing biyen ya nate nimbali karo awake dhewe bener. Kaya ngono kuwi. Yo Umi Hafifah men jumeneng. Arum Bali. Kaya apa nggih. Made in saking Kota Riok Ponorogo. Anak kula wadon Umi Hafifah. Biyen kula temu tasik kelas 2 SMP ning saiki wis sak prawan prasasar kaya widodari darat. Ya. Biyen rambute sik abang arang-arang boroken. Tur umbelen iki ra enek enteke. Angger nyinden sentrup. Bareng disisikne malah mlembung kaya. Bareng dipecah dhewe makpoh ngono kuwi. Umi Hafifah. Saiki saya gede ya. Monggo arum Bali dados yuk. Sadurunge nembang ngaturna panuwun dhisik ngaturke salam sungkem marang Bapak Sukarji sekeluarga lan ugi para pinisepuh, para lenggah sutresna budaya sing kepareng rawuh bengi iki Nduk Umi Hafifah. Yo tak wene wektu sampean. Nggih,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Waalaikumsalam. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Sik to kowe dirasani karo sing mirsani ora krasa to? Pripun? Kok dadak ngangge Pak Bu iki nyapa? Lho kan sing mirsani bapak-bapak ibu-ibu. Ngene, Nduk. Ora perlu ngangge Pak Bu. Iki lak mayoritas sing rawuh lak piyai muslim. Nggih. Mongko njawab salam ki hukume Wajib. wajib. Ora perlu ngangge Pak Bu. Sampeyan cukup Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Otomatis mesti dijawab. Oh nggih. Baleni berarti. Rasa nggih Pak Bu ya. Nggih. Baleni sing apik to wis perawan barang ngomong sik ting pecoto ayo. Ciri khas niku, Pak. Ciri khas. Ciri khas sik cilik pantes wis gedhe wis tukul kaya ngono ayo. Tukul kewanenmu anggenmu nembang ki lho ora kaya ngono kuwi. Ayo baleni sing apik. Ayo jenenge Umi Hafifah, ibu yang bijaksana lho. Ayo. Amin. Amin, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing alus aja ngoso ngono kuwi. Lah, Sing alus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penuh dengan kasih sayang wabarakatuh. Kaya ngunggah nempiak ngono ki malian ora. Nggih, baleni. Sing apik? Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki malih kaya guru PAUD lek iki malan. Ha iya wis bocah angel diarahke ora. Ya Kan ceria, Pak. Oh ceria ya. Nggih. Oh iya, seneng ya Nduk ya. Remen sangat. Piye kata-katamu piye hari ini? Kok kata-kata hari ini toh, Pak? Lah ukara lah ya kata-kata hari ini. Damel anu toh sing kagungan niki toh, hajat toh. Lah ya kuwi lah ngangge kata-kata to kuwi. Nggih. Lah iya. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak sinten? Ayo. Bapak. Kowe iki ora isin apa piye ning kono lek mangan itu ndak tanduk iso lali jenenge iki lho. Ayo. Bapak Haji. Apa? Pak Haji Wagiman. Denggelmu mlocot iki ora. Pak sinten? Bapak Haji Sukarji. Bapak Haji Sukarji. Sukar dan Aji. Maksudnya walaupun Pak Sukarji mbiyen ki rekoso ya toh, ning dilakoni dengan penuh keikhlasan dan perjuangan akhirnya Aji ki tegese ratu menjadi orang yang mulya wibawa wonten ing miren mriki. Ngono kuwi. Nggih. Terusno. Ayo. Kula ngaturaken panuwun nggih Pak, Bu. Pak Suraji kalian Ibu Suraji. Sukarji ya Allah. Iya. Terus Suraji lah Pakku. Ah iya. Pakmu Pak Wijitikus ngono kaya. Ngaturaken ingkang matur nuwun ingkang tanpa upami panjenengan sampun kersa nimbali. Nggih, Pak? Nggih, nimbali. Nimbali Ki Bapak Cahya Kuntadi kalian rombongan Madangkara. Matur nuwun awit sampun awit peparing rejeki. Mugi-mugi Bapak Sukarji sekeluarga tansah manggih rahayu pinaringan sehat walafiat tentrem lahir batin selamat donya prapting akhir mugi-mugi tansah pikantuk kamulyan saking Hyang Agung. Amin. Lah ya bocah diarahne angel ora ora. Angel rasa digarap. Lah. Ayo Malih aja kluthuk omonganmu ora. Iki lho karo pepundenmu Pak Daryono mbiyen ya nate wayangan awake dhewe, Nduk. Nggih. Sampeyan didhawuhi supaya nembang dandang gula banjet. Aturna ya. Nggih, Pak. Muga-muga bisa dadi srana panglipur. Ya. Ya, Nduk, Umi Hafifah.
Nano Den prayitna ing pamilih ira aja weton wadon bot-bote Pak Sukarji kepengin ngremenake para sutresna wayang iki lho. Njaba iki layare pirang-pirang, Om. Oh nggih, Pak. Kono ana, kono ya ana, nggih. Jane yen kula pareng usul Pak Karji niki jane timbang ngeling-elingi tembok niki mangbrukne mawon. Ayo. Malah ngrekasake gurar wayangan ngebrukne tembok ora. Lho, sapa ngerti engko taun ngarep wayangan neh. Ha iya. Ben seneng piyai-piyai sing mirsani yen seneng kan ndongake apik teng Pak Karji. Ha iya, Ya sing bakale dimbrukne taun ngarep ya arep wayangan ning dalange dudu kowe. Merongos. Ya nduk. Aja milik wong ayu kaping pindho milik No nano ping telu pangkat derajat iku bisa larut keneng sambang sarawungan kapilut mring wicara kang manis manis maremane ten prayitna Alhamdulillah wilujeng niskala. Bacutna langgam dadi ati, Nduk. Sak ramban langgam, sak ramban engko dijaipongke. Umi Hafifah bersama Madangkara. Yuk. goleki sing kaya ngapa
Awas. Oh. Hey. Terima kasih. Suaramu ki apik, mirasa. Sing biyen kondange samene sinden debok, tegese ora gelem joget. Nggih. Ning nyatane bareng egulan walah. Wong emane bokomu ketrepesen asik. Mboten napa-napa, Pak. Lah timbang Mbak Tutik lho. Lah ngopo Tutik? Tembelan. Tembelan. Ya ora apa-apa, sok awakmu ditembel ya ora masalah. Nggih. Ning ora trincing apik kok Om. Pancen ya pase ya semono kuwi. Ayo. Nggih. Lah awakmu kelemon walah malah ora menarik. Ayo. Nggih. Ayo, nggih. Matur nuwun. Sami-sami. Ayo, nggih. Ya iki ana bintang tamune lho, Nduk. Lah mosok. Sapa? Mbak Elisa Orcaros Alaso. Lho. Biasane liwat dalange kok langsungan saya. Oh. Lek Mbak Elisa biasane sing ngejobne kula. Saiki wong nanggap kok pinter-pinter kok goleki dhewe wisan. Ayo. Wis ora apa-apa, ayo. Malah utuh ora kok potong. Karo pelawak hebat kondang dan viral sing piyayine gagah gedhe dhuwur. Ayo. Ayo. Ing atase wong sak ungkus kaya ngono kok ya kondang men nggo menawa. Sapa? Kang Uncek. Ayo. Wis men gayeng sisanke Mas Uncek karo Mbak Elisa men jumeneng bareng. Ayo. Dikurmati ngangge jahe wana. Ayo. Mbak Lisa dan juga Mas Werkudara alias Dewa Ruci. Ayo. Jahe wana yuk terus. Hãy
Eman-eman Mbak Elisa jenengan. Kenapa? Jenengan lak calone dadi dokter to? Iya. Mongko yen dadi dokter iki minimal dadi dosen. Sing diulang kudune mahasiswa. Mosok bengi iki sampean mulang karo cah PAUD. Loh, ora apa-apa cek kudu fleksibel kaya ngono. Pak PAUD to iki ketoke PAUD ning sakjane sik Nyapo. Par ngenyek kowe, bali sar ngenyek kowe asine cek. Asline Pak Dalang ki lho. Ya asline iki ngece aku ning karo loro ati. Lah kok lara ati? Ngelokke aku cah PAUD. Sejatine aku kan gandengamu. Lah kono kan ketoke cemburu, ngono lho. Sik, kowe aja kleru, Cek. Aja kleru. Nun sewu. Pancen ya yen dadi dagelan karo dalang, aku milih dadi dalang. Sebabnya apa? Sebabe napa? Aku dalang sewengi lak ngedep debok. Ya to. Yen ngedep debok insyaallah mesti entuk dhuwit. Yen ngedep sinden malah kelangan dhuwit aku malah. Oh iya, ngedep sinden kelangan dhuwit po. Yen ngene iki ya ora. Yen umpamane sinden ra dandan ya mbuh. Lah ya kuwi lho, ora lho, lek Mbak Elisa lak ya ngerti. Jenengan kok iso tekan kene sing hubungi sapa? Kula Pak Dokter. Pak dokter sing ngastoni nglopo kae? Mboten Pak Dokter Titok. Kok TikTok to? TikTok. Anu putrane Pak Sukarji lho, Pak So. TikTok. Oh TikTok, nggih TikTok. TikTok ora. Harus nimbali ora apal. Pak Dokter TikTok. TikTok. Langsung neng dalem jenengan apa telepon apa piye? Lewat telepon Pak Dalang. Piye ceritane piye kuwi? Telepon ning antar makelare melih. Masyaallah. Dadi Pak TikTok. Nah, kuwi ngebel Mas Guntur. Nah, niku anggotanipun Abah Girun. Oh, Pak Ski. Nah, niku terus Mas Guntur telepon kula. Tangklet, "Lek tanggal 7 Juli kosong mboten." 6 malam itu. 6 malam itu. Oh, lagi 6 malam 7 kosong mboten, kosong kula ngoten. Terus? Ya anu ning Nganjuk. Nah, piro Lek? Terserah kula niku SPW aku yang ngono. SPW apa? Sak pawehe. Niki kirangan niki mengke keterangane nggih dereng cetha kula. Niki alhamdulillah sing baken menika saged slamet dugi mriki. Silaturahmi kalian warga mriki. Kowe iki asine wis sombong kowe asine. Kelelet kowe iki. Lah pripun to? Omahmu lak Karanganyar to? Nggih. Aku ya Karanganyar, awake dhewe tunggal sak kabupaten. Lek live TikTok biasanya ya gabung. Nggih. Kenapa kok ora ngampiri aku? Engko kula bareng Pak Dalang, wong padha Karanganyare. Rekake ben kaya bintang tamu tenan mangkat dhewe. Kula mboten ngoten. Kula lek kok kowe lek bareng aku lak malah ngirit numpak mobilku, engko ning ndi-ndi tak jajake mandek ning warung sing jajakne. Timbang kowe mangkat dhewe, nggo ambulan to kowe mau? Mboten nih. Ora to. Beto angkong kok. Kula niku sareng rombongane trauma. Lah ngapa? Napa meneh rombongan bareng Pak Isogol niku kok. Oh, karo Jemala to? Yogane jenengan niku lho. Lah ngapa? Mesti kula nggih dolanan kok. Ajeng istirahat kan gak bisa aku. Dolanan piye? Diulek-ulek kae kok. Iya. Ya apa-apane diulek-ulek kowe takok. Lah ya aku penasaran. Nggih. Diulek-ulek ki alhamdulillah. Sing penting ki dugi mriki slamet pinanggih jenengan. Nggih. Sik, sampean diam dulu ya. Mbak Elisa ndongakne sing digitanke. Ayo bar iki kowe cek ngatekne cek. Ayo. Niki kok mboten kendongake. Ya sampean sik iki arep tak takon. Iki cilik tuwa lho iki. Lah, anane tak kon ngomong sapa lho. Lah yo mau jare diundangi Lek. Ora, Lek ki apa? Pak Lek. Lah iya, berarti kan bapak tur cilik. Bapak tua ning cilik. Gitu kan? Iya. Dadi asline tua. Tua kok ora dunduh. Ya kula ndongakaken katur putranipun Bapak Haji Karji inggih menika sinten naminipun Pak Neteki. Neteki, Pak. Kok neteki? Ngomong apa to, Mbak? Hah? Kok neteki sapa? Masa neteki Pak Karji lho jenenge? Enggak, iku lho kan ada tulisan aku arep maca Neteki. Oh nutupi to, nutupi. Ya. Ngaling-ngalingi kok neteki. Iku maksude. Mas Sabta Aji Purnomo nggih menika Mas Sabta Aji Purnomo kula ndongakaken mugi-mugi dadosa putra ingkang saged migunani tumrap bangsa lan negara saged ndadosaken bombong tiyang sepuh. Nek dados bocah ora kudu pinter ora apa-apa
Kowe sing jenenge wong ki sukses ora mesti pinter, sing penting iso ulet, iso sregep, iso sregep niku kok ulet. Mosok dikitan ulet. Iya, maksud ulet itu apa ya? Pekerja keras toh. Ulet iya. Ulet itu kita nggak malas. Ulet itu uler. Iya, Reti. Ulet itu uler, tapi maksudnya ulet itu pekerja keras, ngono ora males gitu. Engko nek saka sing sregep iku tekun teken bakal tekan gitu loh. Aduh, omongane mari awak asam lambung iki. Jenengan kira-kira gitu. Sregep. Sregep. Jenengan nggih paham niki. Ya paham ning weteng kuwi murus dhewe krungu ngono kuwi. Lah ngopo sih Lah kok? jumlah sing bener lak sregep, teteken tekun bakale tekan ngono. Ya. Teken tokon teken ayo. Ngomong Maksudnya apa iku. Nek mengko kira-kira butuh sinau, butuh apa jenenge belajar kuwi iso karo sapa wae. Ora mesti karo wong sing pinter ikine ning sing penting wong sing duwe akeh ilmu. Nah, iya. Wong akeh ilmu kuwi saka apa? Saka pengalaman. Bener ora, Pak? Betul 100 untukmu. Wah, Kandhani malam ini kok. kamu cerdas, pinter dan cantik sekali. Ayo nggih. Ngono kuwi. Cerdas, pinter, cantik kurangnya apa? Kurangnya apa? Ora nek kurangi, wis sempurna sampean ki. Matur Lho, Pak Dalang ki ngelem Matur suwun, matur sliramu. Sik kowe iki lho Cek, Ki piye? Pripun? kowe benakno kuwi iso mbredet tekan ngono kuwi piye to? Iya, Ya. Mas. Gedhok ora? Golek kursi ora. Anu radarene keti penake Pak Dalang. Amah aku nek Pak Dalang kok ki engko Lah, kok bugesi aku- piye-piye. Nek kowe kan aman aku. Kamu aja lah. Alah lah santai wae karo Bu Keksi santai. Ngapa? Mboten-mboten yen nesu. Mergane Lah yen umpamane Pak Yoyo kuwi kelakon dados kalian jenengan. Bu Keksi malah seneng. mergane Ngenteng-ngentengi gayan ngono lho. kok iso ngenteng-ngentengi gawean. Lah biasane kan umbah-umbah dhewe enek sing ngancani, masak dhewe ana sing masake kancane enek. Oh ngono terus Kesel engko ya dipijeti wong loro ngono. Aku umpamane dadi Pak Yoyo, wah dalang kondang wis dosen, rabi meneh aku kok. Iki cangkeme elek iki. Kok rabi aku sik Bayi omongane rene. Kok rabi meneh iki kowe cah cilik ipo ya rabi po. Kowe iki cah cilik iki po ya iso rabi. Ya iso to, Mbak. Duwe Ora. bojo? Duwe lah ngopo? Masa duwe bojo? Bojomu ya ayu. Ya ayu. Tenane. Heeh. Ya duwe anak. Ya duwe, ora takok bojomu ya wong ngono wae. Cek. Awak ado-ado Mbak Lisa. Kok tekan bojoe ngopo bocah semene kok. Lah napa? Jujur ya. Jujur napa? Disukseni karo piyai sakmene mbane. Nggih, lho. Lara, pripun? Jujur, sumpah demi Allah. Nggih. Kowe wis sunat apa urung? Nah. Petrong. Seksene danyange kene. Miren kene. Kula pun sunat kula. Alah ora percaya. Dek boten pitados pripun lho? Bukaan jajal. Nggih ampun dibuka mriki. Mengke kula fotone mawon kirim jenengan. Gah, Pripun? mesti kaya ceplukan mesti gah aku. Lho wong mengke mah bandringe kali nggih jenengan apik endi ya ngono lho nggih. Ayo. Ayo kaya adekan samudra kae lho, jangan diuruci kae malian ora. Ale ngono kuwi. Nek kula nindakake sunah Rasul nggih khitan. Nek kita neng ndi awak mbiyen? Kula mboten teng dokter kok kula. Eh. Kula mung enten kebon tok kula niku, kebonan. Lah sing Dadi hitam kula- sapa? Kula nguyuh enten kirik liwat cathek ngoten niku. Tapi Dadi kitan ki modele ya ora karu-karuan. Kitan ki ketoke ana zaman-zamane ya berarti. Nek kowe Zaman-zamane klebu zaman apa? Ya zaman biyen yang masih pakai sarungnya dikasih empring gitu loh. Pring kok empring ora. Empring ya Pring. itu. Iya itu kan paling carane mungkin zaman biyen nggo bendo nggo apa gitu ya. Zaman dulu terus Iya. berkembang meneh. Carane nganggo gunting nggo Gunting. apa gitu nek nggonemu zaman apa? Jadi cathek asu. Cathek mau lho. asu. Kuwi berarti purba. Zaman semono kuwi. Ya saiki kan dilaser. Laser, ya. Laser. Saiki ana sing luwih canggih meneh saka laser gayane, tapi aku ya ora ngerti wong aku ora duwe. Kayane mung didelok tok ngono ya stak ngono wis. Iya, bener. Wene wong sunat tok ditontone malih. Sapa Cek reti? ayo didongakne Pak Teknologi kok. Sukarji lek mundungakne piye? Nggih, mugi-mugi keluarga Pak Sukarji tansah pikantuk karahayon kalujengan. Amin. Saestu panjang yuswa. Awet sing momong putra wayahipun. Amin. Rejeki ingkang lumintu lir gumanti halal tur barokah. Amin.
Amin. Golek rezeki barokah niku angel. Yo. Oke ki belum tentu ki cukup. Benar. Yen sithik yen barokah ya bakal kecukupan. Cah cilik ya pinter ya. Pinter sih tak takon barokah iki apa to barokah? Barokah ki pokoke nyukupi ngoten lho barokah niku. Dadi kan diterima, disyukuri, dinikmati, kuwi bakal iki uripe iki ya ayem tentrem ngoten lho. Lek Ya, sampean kula. ki uripe sampean klebu barokah apa ora? Alhamdulillah kula nggih barokah ya kadang musibah. Kok barokahmu kok ora mesti piye sebabe? Barokahe alhamdulillah menika paringi rezeki sempulur. Musibahe Piye? niku kula niku yen kena lemah, bleduk, terus mambu telek niku dhisik dhewe. Niku musibahe. Kok dhisik. Musibah. Oh, bener Mbak, bener mesake banget iki ora. Yo iyalah wong raine cedak lemah lho, Mbak. Ning aku mambu telek ono dhisik dhewe. Ning Mbak aku ngerti tahu tenan ning apa ki terminal Karangpandan. Dek omahe daerah Karangpandan ngono Nggih. Karanganyar kono iki. Apa ki jenenge dek rekake ning ngarep. Dadi Mbak peda motor ning ngarep. Nggih. Sing ning mburi sing wedok mbegagah. Ya Allah, iki uncek malah dipangku bojone ya ngono kuwi. Tenan tak oyak bae uncek to sing nyetir. Terus duwe anak ta cek sampe. Nggih alhamdulillah pangestunipun. Anake piro? Kalih. Wong yo an. Kirik, Pak. Sorry. Sorry awake didamai aduh. Pinten putrane pinten? Kalih. Sing Nggih. bajeng Kelas minggah kelas 6 niki. sementen pundi? Nggih sak kula ngenten niki. Oh, Nggih, sak nggih. kula ngenten niki. Kakung no. Mosok ya semene iki lho. Padahal lagi lek ngecet tenanan. Lek anakmu semono. Pepake setugel terus anak-anak semene lho. Ora cekir lah aku nuwun sewu aku kan penasaran to. Lah awakmu semono ngapunten aku ora ngenyeki ora. Mendine lah ya logise ndek anak kan semono. Ngono to. Nggih, Saiki deken ngisor kono. Nah, Nggih. upamane kowe merintah anakmu adus oleh pemerintah piye? Malah ya adus ayo. Penak to. Jane iki semene iki menungso pari-ari. Lah iya, sing nomor loro. Kelas kalih niki kelas kalih. Heeh. Dhuwur ya. Nggih alhamdulillah. Lanang. Turun kula danten. Turun piye? Lah kowe cilik no. Lah ke turun kula. Lah keturunan kula lho. Mengken turun jenengan dikira bojo kula gendaan kali jenengan. Ora ngene lho. Aku iki kuwatir ngono lho. Kuwatir napa? Kudune lek logise mbok takon karo piyai piye logikane ya. Nggih. Jenengan lak piyaine amit sewu cendhek, cilik ya to. Nggih. Kudune anak-anak ya cilik. Kok anakmu dhuwur-dhuwur kuwi perlu jenengan tanya. Tanya. Kuwi anakmu dhewe apa anake tanggamu lho. Kudu curiga lho ngono iki, Cak. Alah kula ikhlas mawon no. Lah apik men kowe dadi suami. Ikhlas lah kula ora iso sedekah bondo ya bojo gak apa-apa. Jenengan ajeng manas-manasi kula. Lah memang macam-macamne aku karo Elisa ngono ya senengane ora. Lah upamane kowe nun sewu. Nggih. Wong iki ora ngerti to. Mboten ngertos. Sing jenis siji pasti loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, lima donya. Jodoh ki lek ora ngerti. Leres. Sampean wis duwe bojo, duwe anak loro, viral, kondang, ndelalah Mbak Elisa kedanan kepayang-payang karo sampean. Sikapmu piye? Biasa. Jakre wis jogel. Mbak, coba Mbak dirayu. Upamane kedanan tenan. Aku meh. Ora gelem kowe. Kula. Heeh. Moh, Masa to Mas? moh Bisa. nolak. Coba Mbak coba rayunen aku pengen roh pola iki. Kok sik to nek arep ngerayu Apa? piye? Nek biasane wong lanang karo wong wedoki nek arep nganu kan ya cekelan tangan. Piye le nyekelan tangan? Cekelan tangan yo ngene to. Loh, Sayang. Kok nek arep ambung-ambungan piye? ya Lho. Piye? Ngambungi bathuk, pipi apa piye ngono. Ayo. lah niki nggih bathuk to niki. Mambene. Puncak. Lah pripun lah jenengan terus ambunganan bathuk kali bathuk. Lah Ora kene lho. nggih Piye bathuk. bathuk karo bathuk, pipi karo pipi. Ngono lho. Lah, Irung karo iso. irung. Gon lambe ngene ngono lho. Lambe yo eneng to ya. Kowe jadi tak kepruk dhewe lho kowe ora. Ora usah dikepruk sampe tak mati dhewe aku santai, Pak. Pun santai mawon lah jenengan. Coba diserpeki ketoprak, Mas. Mbak Lisa aku njaluk tulung gandrungen. Kira-kira polahe kaya apa? Pokoke aja mandek le gandrung saurunge uncek semaput ya. Duduk.
tutuk. Iki ki aku sing dadi bojo apa ora ya karo Kang Mas Broto. Aku mumet, aku jare arep dibojo, arep dirapi. Mbak, sik ralat. Kok iso Kang Mas Broto iki lho. Semene ya Briti iki. Gak apa-apa. Ora brut. Briti wae, aja brutu. Terus, Mbak. Aku kapang banget jare mono arep rapi karo aku, arep nembung karo bapakku. Nek kok ora mrene-mrene Mas Broto ning ngendi to Mas Broto? Mas Broto ning ngendi to Mas Broto? Aku Cak. ki situ dirapi apa ora to? Cah lanang sing kendel aja mundar-mundur, maju. Maju pripun lho kahanan kados ngeten kok ken maju niku lho. Sing gagah ngono lho wong lanang kok imbas imbis ora. Gagah. Mas Broto. Mas Broto. Piye diajeng? Mas Broto iki kok ana swara tanpa rupa ki ning ngendi pamane? Iki ning mburimu berarti entut. Mas Broto. Ya ampun Mas Broto kene lho. Ora. Aku ki kangen banget karo Mas. Ora aja lunga-lunga to angel banget to golekane. Sik. Aku iki broto apa dolanan? Awet tak golek ning ngendi lho Mas Broto jare arep rapi karo aku ki sida apa ora? Waduh, aku amang-amang nyawa ngene iki aku. Sida apa ora? Sida. Hah? Sida. Jare mono kowe seneng karo liyane. Ora ana wanita liya kajaba sliramu diajeng. Piye tenan ora? Waduh, aku deg-degan ngene iki. Tenan aku. Oh, bahaya deg-degan aku. Pengen. Ora. Kene. Pengen. Iki lho adile Gusti Allah nang kene iki. Pripun? Wis to, sak jejumblek yen kaya wong umum kaya aku, ora bakal dipangku sinden ayu sing jenenge Elisa. Bejamu cek, tenan. Nggih, Piye? alhamdulillah. Rasamu Alhamdulillah. dipangku karo Elisa rasamu piye? Ya cukup dingin lah. Lah Masa dingin jenengan sih, Mary enggak? pripun? Masa Jenengan enggak Mary. anget sih? Hah? Masa enggak anget? Aku aja agak sumuk gimana kok dingin sih? Aku kan kedinginan deket kamu, iya sih. pengen dipeluk terus gitu loh. Iu. Sida ora iki kono prae. Sida, kowe omongo. Aku ki dadi broto. Heeh, iya. Terus iki dadi cempluk. Cempluk Warsia. Heeh. Oh, aku cempluk to. Iya. Cempluk cepluk. Aku nek kepribadianku cempluk kok kayane kok rada luwih edan setitik ya. Ya ora apa-apa. Piye to, Broto? To broto. Ngene lho, Pluk. Ayo gek rembukan brot kene, penak-penakke wae. Iya, Pluk. Lah nyeluki to broto tambal ban ayo. Ngene lho, Pluk, kepiye sliramu? Kuwi Arep kaya wong piknik ya. Piye? arep tak lamar, gelem Arep tenan dilamar. ora karo aku. Yo garek piro hitung-hitungane. Lho, kok piro hitung-hitungane Lah iki jeneng lho? wong dilamari wong wedok ki ya ana hitung-hitungane to ya. Mas Aku nek yo kawin. kudu piro-piro ngono kuwi nggo ngadake keramaian nak yo kanggo butuh dana. Jalukmu piro bakal tak utangke? Loh. Utang sapa, Cek? Utang Pak Yoyo. Ya kira-kira sak cukupe aku ya pengen gelar wayang ngono kuwi ya. Yo wis to Wayang jalukmu apa bakal tak sindene ya turuti. milih, bintang tamune ya milih. Milih Ning aku sindene kowe njaluk sapa? ya minimal kaya Winong ngono kuwi sing ayu-ayu, Umi Hafifah. Atus bukeksi? Buke si rasa. Lah ngopo? Aku ora pati rada piye ngono nek karo aku. Apa wis ketuweken? Ora. Kowe rene lak idoni we. Wingi ibune wong sak rombongan yo ketuweken mah padane klopo apa piye ora. Mboten. Omongane sik penak. dibandingke Umi kali niki kan Ora sik. sepuh ya. Njaluk ngapura sik. Njaluk ngapura. No. Bu. Nyuwun pangapunten. Kalau mau kegujengan kewala. Bu. Ngapunten, Bu. Kowe arep mlebu iki karepmu piye? Aku gila aku. Lah kan sungkem.
Sungkem niki lho. Aku kok malah gila to, kali-kali sing ora-ora. Kok kelingan sing ora-ora ki napa modele kados kula ngeten niki. Loh, Pak. Ngopo? Kelingan sing boten-boten. Lah piye? Lah ki kan roh kula ngeten niki. Oh. Ketoke kelingan ngene jenengan. Sing boten-boten. Bukan sing iki gila ngono, awakmu ndelosor kaya ngono kuwi ora. Ayo. Nggih, dodoane anu ngapunten nggih, Bu. Wis sundul ndang alih, sundul. Nggih. Jenengan niki wau nggih. Wis sundul neh. Nggih, ngapunten. Wah, wis nguyah kuwi kok. Pak tenan, Pak. Aku kaya roh kodhok nyelot. Pak, Apa? Ibu ketoke seneng niku, Pak. Heeh. Kula mbok mantung bas. Iya. Damel gilan-gilanan Ibu. Ayo tak go mulih nggih seret-seretan anakku ya ngono. Wis sampean ki seniman multi talent. Tetep dapuke sebagai broto, sampean gandrung ngangge tembang bawa karo wi cempluk. Ayo ngono. Ayo. Aku golek anduk tenan iso nangis aku guyu. Ayo. Wis mak culut ngono ya. Kaya suweke lho. Mas Broto, aku ki sida mbok rapi tenan ora? Sida tenan. Tenan tresnamu karo cempluk to. Tresnaku ya mung kanggo sliramu. Modalmu piro duwite? 20. 20 apa? Ning wis entek. Entek tong berarti ra ono apa-apa nol. Aku mau sangu 20. Duwe utang. Eneng dalan kono ora. Heeh. Dicegat parkir. Lah padha aku yo garek 20.000 mau kon bayar parkir Aku yo bayar parkir 20 dadi entek. Entekan. Yo wis nek ngono ak dhewe kan saling mencintai to, Brot. Nek Nek ora penak blas ngono to. Kok tobrot Lah, jarene tobrot brot. apa? Nek kok kleru tobrut malah cilaka. ora Kok tobrot itu? Nek ngene iki wae ak dhewe golek duit bareng ya, Brot. Tak golekke cara ben awak dhewe entuk duit ya. Carane kepiye, Bro? Nah, tak golekke cara gampang banget. Iki kan awak dhewe ning kene ana Pak Dokter sing terkenal to. Pak TikTok. Jeneng TikTok. TikTok. Nggih, Pak TikTok. Lah iki etok-etoke kowe tak prisake. Ngono ya. Tak prisake kowe macak dadi bocah. Konjuk ngomong nek aku ra duwe duit, aku arep sekolah. Ngono kuwi ya. Oh, ngono. Heeh, ben kanggo modal awak dhewe nikah, ya. Lah, modal kere iki. Nah, ben ketok bocah iki lho kok ngene iki ya. Dicopot sik. Nah, kreatif banget iki ya. Wah, apik. Kabeh lho, Mbak, diudani pisan, Mbak. Yalah, salin dabukan. Salah, bocah sak ungkus ngene kalungan barang. Katoke. Mana aku? Katoke dicopot. Katoke gak sah. Piye nek ra nggo katok? Aku- Iki lho arep ganti katok sing abang. Aku gak rangkepan. Nek ngono nganggo popok dhisik. Lagi popoke piye? Nganggo popok engko ndak ngompol. Pempres. Engko ndak ngompol Ben ya. meyakinkan. Ayo. Mereknya kayak Mami Poco ayo. Ngapa ta, Cek? Diangkat tok. Ayo. Nah, katokan. Wah, tertib. Engko sowan daleme Pak TikTok. Ah. Oh. Nyuwun suntik. Nyuntik sapa, Cek? Nyuntik ibu. Tak lareke dhewe. Iki nggo seragame ya, Lin. Tak golekke sing nggo apa. Ayo. Ah, jan. Ya. Ya, apik ngono kuwi. Nah. Apa enek cah SD blangkonan ya, Mbak? Bener copot. Oh. Ganti nggih. Ya alatnya ya komplit men lho, ayo. Wah, apa wi mereke Hello Kitty to wi?
Apa cek? Gak iso melek aku. Lilipen. Gak nyambut gawe yo. Sowan Sowan Pak Tikto. Pak Tikto. Pak Tikto. Lah nggih Pak Tikto. Pak Tikto. Kok lambemu ilang ya? Saya tak golek. Iki wis. Ya ampun. Ken bagus. Ah iya. Nah, ya ampun bagus e. Sing bagus dhewe. Sing bagus dhewe. Anake sapa? Anake Bu Keksi. Solek gede pengen dadi apa? Maling. Mantri. Mantri. Nggih mantri, Pak. Heeh. Aku udah ganteng, Pak. Wah, ganteng Jan wis. Ya. Ya. Bareng kowe iki dandan SD pupuran, masyaallah tak sawang kok kene Jan kaya gemuk kowe. Gemuk oli. Iya. Nggih. Bu, angu. Ya Allah, Pak. Iki kok enek bangsa kaya ngene iki bangsa apa ya? Kayak penampakan iku lho, uka-uka iku lho. Masya Allah. Menungso. Lele ya ampun, kok kaya ngono rupamu, Masya Allah. Ben Lah penonton ganteng toh, ganteng toh. Ngene. Mungkin sesuk berwayangan sampean karo Pak Cahyo nyuwun diruat ya, Mas. bocah Sukerto kowe. Aku iki po demit iki. Aku ganteng toh. Ganteng. Ganteng. Anake sing bagus dhewe. Sing bagus. Nggih, ganteng tak sangoni le, gandeng bocah ganteng tak sangoni. Bu ke sira tega. Lek nek bocah arep sekolah ra disangoni iki mesake nya kene. Nah, ngoten. Iya. Nyuwun sangu pira biasane le cah bagus? 2000. 2000. 2000 kena nguyuh tok no kowe. Kok malah ra duwe ya? 2000. Enenge 50.000 dadekke seminggu ya le ya. Nah, sangu sekolahnya matur Pak Cahyo. Nggih. Gak disayang, saling Matur gak disayang. nuwun, Ibu. Ora usah nyayang aku ndang makan bae le. Tak bekti to, Bu. Ndak usah, Ibu harus lak kosong ngising. Pak, konangone 50.000 kangge seminggu. Iya Yayi Sukosrono. Sangine 50 cukup ora nggih sekolah? Mboten cukup. Mboten cukup. Mboten cukup. Njaluk tambah. Nggih. Ya. Tukumu apa to le ning sekolahan? Tukuku bir. Tak keprok ta SD ngebir. Napa minuman niku le? Minuman. Minuman sing marai kuat niku napa? Kawa-kawa. Tak tambahi nyo. Kawa-kawa ya apa ora roh malah ora. 150 to iki. Nggih. Iki ya, iki lak Senin. Nggih. Ngono. Kowe pokoke dina Senin 150 kudu dintane nganti ra kok enten tak pecah ndasmu kowe. Dintane ayo. Dina Senin kudu telas. Heeh. Ora telas Pecah ndase. pecah ndase. Dukoke apa iki? Anu, Bu. Anu iki 150 to. Heeh. Kowe tak nggo jajan, nggo tuku es mesti aku pilek. Terus Karaoke ayo. Kuwi anak jajil anak cah SD karaoke. bocah laknat iki. Karaoke ten omah ngono lho. Ngombe. 150 nggo jajanan sekolah itu oke kok. Lho kan ya dijajake pamane sing 10.000, sing 170 iki ditabung kan iso. Ning Oh, sekolahan kan ngoten iso to. nabung to ning sekolahan. Oh alah, nggih. 10.000 jajan, 140 tabung. Nah, Soben rabi cempluk. Bisa kurang no nek sakmono kuwi. Njaluk karo liyane ya, awak dhewe menyang nggone dokter. Tiktok. Nah, iya, nggih. ngono. Nyuwun nganu Dokter Tikto menika mesakaken niki mbok menawa panjenengan munggah panggung niki melas niki anak kula ajeng dipresake ngene jenengan Aku dokter. jane bengi iki bagian apa to ya? Kene kon lelipur kanggo alat ngemis to arepan. ora apa-apa kuwi lho. Lho Pak Dokter kuwi lho. Pak Dokter. Kuwi pasiene ya kuatah niku teng Ndelopo. Kula bantu Pak Dokter. Nggih. Niki mesaken anak kula niki sakit jan ora iso dhuwur-dhuwur niki. Nah, Pak Dokter,
jenengan. Nggih. Nyuwun tulung Pak Dokter. Niki mang suntik kajenge langsung mati ngoten pripun carane? Nggih ampun mati to. Nggih. Sakite napa? Nah, Nggih, niki kula lajeng mrisake anak kula. Nek ngaten niki niku napa stunting napa niki disuntikke napa pripun nggih solusine niku nggih. Enten obate mboten Pak Dokter? Enten. Kersane dhuwur dawa ngoten. Enten. Kersane kula Tapi modot. niki pun kasep ya to. Dadosnya pripun nggih niki duwite nggih mboten nonton ning bocahe kedah kula presake mesake niki panak kula setunggal mawon niki. Malah guyu iki kepiye to? nangis. Nangis iki nangis. Oh nangis to. Guyu malah. Nggih. Pripun supados kula saged Pak, mresake? pripun to Pak Dokter? Wah, jenengan betul suntik to Pak? Sing kok sawang endi? Anu, aku madhepku ene. Hah? Wo, iya. Tak kira ki nang panggung gawa suntik. Tiba impus. Kula niku bingung. Bingung. Badhe ngomong napa? Panjenengan niku duet mawon kalih kula, mengke nek panjenengan remen penggalihe niku saged anu Wah. Mbok menawi wonten anu nggih, sangu-sangu nggih bocah niki lho, mboten nggih kula kok nggih bocah niki, ngaten nggih. Mesakaken. Tibane ki mau ki arti gandrung dadi cemplok aku brotone terus diwalik. Balik jen mriki pengen duet kali Pak Dokter. Lah awakmu dadi apa? Gua alat ngemis. Oh alah. Nggih. Apa ya? Nggak bisa nyanyi. Oh, masa tadi dibocorin katanya bisa nyanyi. Pak, lek ngoten, tulung jenengan damel resep pripun carane penabuh mboten ngantuk niki enten resepe mboten Pak. Mangke kula kekne sing gunang niku lho Pak. Nggih. Nggak bisa nyanyi. Ndak bisa. Iya. Enten resepe mboten Pak? Kersane mboten ngantuk wonten enten resepe mboten? Enten. Oh enten. Apa ya? Nggih mak damelke. Yang kula modern nih enten mboten resepe? Enten. Enten. Mak damelke nggih mengke nggih. Nggih, mangke damel. Nah, Nggih. mak damelke kersane kula modot ngoten nggih. Nggih. Nggih, mang damel dhuwur kira-kira 4 meter ngoten lho Pak mangke niku. Nggih petang meter mengke ngebruki limbuk nggih. Njaluk resep ki ndedet apa piye ning dokter ki njaluk resep ki mbayar. Yo. Ndedet apa ora? Yo engko njaluk kowe. Oh iya, engko tak ngangge BPJS saged to, Pak. Sakit. Salah. Nggih, nggih, Sun. Boleh ya nyanyi bareng dulu biar Nggak. kita happy-happy gitu. Nggak bisa Oh nyanyi. enggak, oke, enggak apa-apa. Oke, Nggih. thank you. Nggih. Pesen Nek buat- nyanyi aja. Apa? Nitip aja. Nitip aja buat Minta anak saya. lagu. Oh, minta lagu apa? Orek-orek Madiun. Wah, Ya. Madiun, nggih. Orek-orek Matur Madiun, suwun Pak nggih. Rito, Mak nggih. itu kan asline Medion nggih Pak nggih. Aslinya Madiun. Aslinya Madiun. Oh, nggih. Matur sembah Aslinya nuwun, Madiun. Pak. Nggih. nggih. Pak, miki mau dibetok. Kowe kaya awas men to, Cek. Nggih awas lah mriko miki digawa rono. Dalange tombok. Nggih. Ayo. Ya, niki mau nggih wonten pamundutan Lintang Asmara dari Siap. yang live nonton terus Nggih. tadi WA dari Klaten minta Lintang Asmara. Siap. Menawi wonten pamundutan wonten panjenengan. Nggih. Menika ugi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Cahyo sugeng dalu nyuwun gending selendang biru kalian Lintang Asmara. Lah, Nah, Saking putune Mbah Blantik Pak Kaji Bores. Pak Haji Bores. Nah, Oke. Kaji Bores. Nggih, menika mayoritas sing ngersakaken Lintang Asmara. Nggih. Mangke pamundhute Pak Dokter kula aturaken bar menika. Nggih, nggih. nah nggih. Duit karo kowe to, Cek? Mboten Kalisa. kalian cocoke kalian jenengan no. Moh aku wis tobat aku ora. Malah mbok kalian jenengan to, Pak. Ora. Jenengan mawon ta. Moh awakmu Kula wae. tak sing ngepraki mriku. Oh, iso Apa kok. geyok kowe sikilmu apa tekan Iso ora? oleh Saged, sila saged, tumpang Pak. lho. Sila tumpang lho. Saged nggih, jenengan duet kalian niku nggih. Moh, kowe tak kei 150 to iki mau. Nggih. Ayo Engko nembang. nyanyi duet. Ayo ngono, ora. Ayo. Ora itu gitu kok obat niki, Pak. Obat apa? Obat abit. Ayo. Coba kaya apa? Ono. Siap toh Lintang Asmara? Lintang Asmara kanca. Oh iya, Piye to, oke. Kadang. Maka aja dipun aturaken Lintang Asmara. Yo, Mbak Elisa dan Mas Uncek. Dados. Hoi.
Marsono pilang kenceng sugeng laras popo. Pak Harnoto Kades Tenggarong, monggo. Toro ratri mohon eling mati sing ati setiaku bisa aduwen marang sang Sulasi Mbak Elisano wis aku wis ngerti biasane pancen ya bergas apik jogete jo suarane apik. Aku lagi ngerti kowe cek. Bapak suaramu ya luar biasa tenan. Biasa di luar.